Mangga. Slendro apa pelak Mbak Ayu? Derek, Pak. Ya, pelak men penak. Ya. Jane slendro ya penak. Pelake rong tunake ken mau wis wae ora ngrungu. Wah, aku kok ngomong tok pancai terus ora aku iki ora ngematke soalé. Pelok mau wis muni. Lho, lali janjine sing nembang Mbak Tatin. Sindanan ngayal. Ora apa-apa, monggo. Neno. Penggorenge penggirongnya siap. Iya. Ayo tut sing kompak. Noladaku tama sing lanang seniman sing wadon sendewati kayane mlumpuk tumraping tanah Jawi janji sabar aja daga susu sawahe dawa-dawa susune jember-jember ora iso kirang ya rasa kleru lanang ha iya kleru lanang kok sing goblok kuwi ora monggo seniman sing wadon sendewati kayane mumpung apa WA ora ana pamundutan lagu reng ora ana iki meng ana titip salam kagem Mbak Tatin. Wo, saka sapa? Saka sedulurku Surakarta. Sapa? Mas Anom Trijokangka. Anom Tritunggal Trijokangka. Putut ya salam. Nggo sapa? Nggo ngedan mrapatan ya. Ya. Nek mbiyen gerongan ra ngono kuwi ndelok wayang jaman mbiyen lho. Eling-eling kodhok ijo mlebu jaring. Ning saiki wis diganti eling-eling kudu eling marang Gusti kang peparing. Iya, contone apa, Gong? Contone wayang iki lho dijajar-jajar iki lho. Nuwun sewu ora kok madhake aku karo sing gawe urip ora. Wayang iki uripe karo dalang, menungsa uripe karo Gusti. Nah wayang cedhak karo dalange ora ana sing wani nganggo dolanan. Nek buta pinggir kae arep gedhe medeni ada karo dalange bola-bali tangane cekel cah cilik-cilik. Lho, kuwi nandhake nek ada sing gawe urip ki bakal dienggo dolanan urip ning alam padang gampang dienggo dolanan sak pepadane. Aku enggak suka dialem. Aku ngene iki mung nularke kepinter aku kanggo kowe. Kuwi termasuk wong SDM rendah. Wow.
SDM susu telur madu. Wah. Ngawur ta. Wong ora dong kok. Ayo. Gumyak tenan. Wah, melek-melek kabeh. Baru prai rong dina. Bar dicas. Ha iya. Ngendhangi rasa ngabani pengendang. Nek nganggo tung tak gentung jet kuwi Asmarandana. Waduh. Cumbluk ngono kae. Sinom ora nganggo tak gentung jet. Puntes sirahmu modar. Ya garing ora ngerti kok ya. Mulane ora sok keminter. Ndak nang tang kunang tang tok dindak ya na dan juara ngendang ora tau ngabani pengendang kok kowe meh juara Panjat Pinang kok ngajari pengendang kowe juara Panjat Pinang ki mergo sikilmu punter kuwi. Dadi ditancepke ning crep-crep. Ha iki kancepke bathukmu ye, saiki ye. Apa piye? Ora usah emosi, ora usah emosi. Karo kakangne suwe-suwe sok nranyak sikil becik barang donekke tancepke panjat pohon pinang ki apa tedas sikilku. Ayo wong yo tok ngoti ngono lincip-lincip ngono. Matamu ora. Sikil kok do ngoti. Ayo. Sinom ki mbuh kok aku ora iso gagas. Tak pikir, tak olak, tak alik kok jeneng Sinom Parijata ki adile gawe ya ora ngerti taun pira. Heeh. Ha ta? Wis pirang-pirang abad. Seprene iki lho 2020. Tahu sendiri kan? Iya. 2020 diunekke ya isih penak, dilagokke ya isih mirasa, neng ati ya remesep. Heeh. Ha karang mbuh ya gong ya nek sing jeneng Sinom kuwi. Karang kok aku dhewe ya gumun ta olak ta alik. Sinom ki lek gawe taun pira aku ya ora ngerti. Dunekke saiki 2020 lho to iki. Iki mung arep ngece aku iki kita ora. Wis rasa omong kok ndak malah
kaya isih kepenak. Lah ya kuwi sing marai piyai biyen nek nyipta ki pancen ora sembrono. Direwangi tapa, direwangi prihatin, mula karya-karyane ya tidak hancur dimakan zaman.